dhisik yondo iya Pak. Alhamdulillah gunging panuwun diaturke kunjung ngarsane Gusti Kang Maha Agung. Aku kowe kabeh para kawula ingkang sami sowan ing wekdal siang punika pinaringan sehat wal afiat nduk. Ampin ya robbal alamin Mak. Iki acarane apa? Bersih desa nduk. Ya ora lali tertamtu diaturke gunging panuwun. Katur pripun Ki Demang. Mbah Singo barong padha ngeli
Di versi rock. Kreatif. Nek ngerok piye jure, Bu? Nek ngerok ngene piye suarane? Wah. Ya persis. Persis nopo, Mbak? Iya ya. Matur nuwun. Sakar pisan gunung bisa dadi capek gunung sampun. Ayo